Ngene iki putihane ning gone lek tugia manyaran wis ngembrak. Regane piro? 55. Bagong nek 55. Ngono nek dinyang 50 punjul 2000 entuk. Sayang kok punjul 2000. Mbak, Mbak Lala. Nggih. Monggo badhe maringi menapa? Nggih, langgam mawon nggih. Nggih, mboten napa-napa. Sri Uning mawon. Nggih. Pripun? Nggih, mangkir men kula aturaken sederek kula saking Magetan menika. Wah. Iki mbok ora ngenyek-ngenyek karo aku ngono to. Cek to. Apa rumah sandi iki ra duwe piranti ngono. Lah, lak wis kaya Mbah Gondok Supar. Aku mbiyen mayang ngene iki nganti tekan omah iki lali. Bareng wis nang kamar karo bojo kuwi. Boy. Cuma aja kuwi bojo kuwi wis gedhe kok tambah boy. Masalah. Udah ya ampun saking Pak Haryono Magetan lah. Jawah-jawah direwangi rawuh aduh-aduh ya Gong. Iya weh. Ya penggemar kok, remen kok. Nggih, monggo. Nggih, Mbak. Nggih. Wah, iki halus nih. Sampeyan nggih kenal kali sinden Ponorogo sing jenenge Lucy ini kok? Nggih. Alah, tau disindeni ning Ponorogo rek. Sinden nek ngethek e kok ngono. Bayuh ya, agek teko lu rambut semer abang. Kok kaduan tak kira bawa. Mulane penyanyi. Lanang karo wedok kuwi yo beda. Lah saiki bawa kira ayu. Nek disayang kok kadang anak manis. Iya ya. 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 Sinebut. Ya. Sinebut pa. Lawa. Mbak Lala, gih. Pengen mireng suwantene para dalang mboten sing cerak mriki wonten. Oh nggih. Rayinipun Kamasajian Om Surata, Dik Bagong Darmono sarjana hukum. Nggih. Ya, selarik nggih, Dik. Nggih. Ayo, monggo. Monggo Pak Dalang. Sing mustika. Niki yasane Pak Haji Sukron Suwanto niku bapakne Mas Kangko. Nggih. Ya urut tua toh di. Mboten sah rebutan pun mangke keduman, Pak. Nah. Andali. Gesik toh. Wis ditawani lho, ora sah rebutan. Mboten sah rebutan pun mangke keduman. Paringi diparingi. Mboten awon. Paringi. Toh mangke tak paringi. Iya. Sri Uning Mustika. Tuban. Sing nyemoro sapa? Nggih. Wah, Pak Gondo seksual terus. Gondo. Wah, ya kok ya pintere sing gambar ya. Mumun ah. Putra Kanjeng Suralawe. Iki Mas Kangko genti. Ya Mas Kangko. Ya kok ketoke moto Pak Purba kok gambare wedok iki lho. Gumun aku pintermu iki lho lek golek kamuflase ngene. Lah dingen nak nenekke kok suarane kok ora Pak Purba. Dirungokke kok unine gur. Oh ya. Oh ya. Tuk prangkung po Jonegoro. Apa ora ngeri suarane, Dok?
teko ngono iki. Anane suarane marai ngeri ya. Bebelo sisan, Dik. Bebelo Wiratmaya. Hai, hai. Mas Bowo. Iya, kekno. Adeh, kekno. Yo, kekno si cantik. Iya, yo. Ayo, monggo si cantik. Tan wurung Sri Uning Gugur. Sing cedhak kono sapa wa? Apa? Mas Medok. Sukir. Lek sukir mbok kon bawa piye? Dadi kusumaning Tuban. Iki sapa SMS? Moto barang pancen yo. Moto asu nang. Sony. Sony piye? Oh, Sony pun gebanteren, tak kira Sony. Sony pun gebanteren dalang kelirian gamelan. Kirang selaras Pak Dosen. Kula mireng pas lampahan Petruk dikengken. Apa iki? Pados sambetan. Iki piye to? Sing sambet. Aku ngambil jamu sekali masodo pas sareng Kresna Malian utusane Kurawa. Oh alah, iki wong rungokke radio beda lakon iki. Cepetan lah. Hubungan lagi apa? Ini radio ngendi iki? Ndak pundi Mas Purba? Ndak mriki mawon. Sopo sing live streaming iki? Nggo gak slang. Slang. Nggih, mengke mawon. Monggo, monggo Mbak Lala. Pagiyuban suka-suka ke main. Istilah lagi aja main ngono to, Kang. Wis, wah anggere pentas kuwi lho. Ada sukai pentas bulan Ramadan kae, wah kelene ngan sore.
Terus jajah lali utuk katuk serak katuk sing balung dik Bagong Darmono iki terus dik Domo ngenong iya rawon apa ya utut nyaron tengkleng nyaron dik Medot nyaron ya nah, terus Mas Bowo Beduk karo ngejazz drum ya Agus Wonogiri nulak udan. Ketok le wingit. Nulak udan kok kurjer ngising. Wah sarune Pak. Long sore dipenging mangan ndak kemlakaren. Ngayale raja. Awak kene isek limbuan kok jer nyile senter. Ya aku nguyu ning jaba malah kon ngancani kok dicoloki glu gedhi-gedhi. Digedhi ndasmu kok ya. Yo. Eno ni. Metal sawer. Wah, sampai tenan. Lapo negara. Tengoke kaya Mbah Darman Suwargi mbiyen. Lapo negara. Nah, HP nduk lala. So nek mbok menawa nek rejaning zaman ning Ponorogo, mbok ya melu-melu nongol ya. Nggih. Nggih. Aku ya adang-adang lho. No. Gimana nek sing SMS Pak Kemi kok Ponorogo? Kenal lho. Nggih. Oh, pengrawet to. Nggih. Nyuwun lagu. Sing kira-kira menungso ora mudeng. Ya apa lagune? Nah, wah, iki rawuh kanca-kanca seniman seniwati Sragen, Pak Dikarno Ngarup mau yo lenggah. Terus Mbah Simun, terus Mas Joko Senden, Mas Sudir, Mas Aji, Mas Agung, Mas Budi Bebek. Alah oke, Mas Toling, Mas anu, sapa kok? Om Jumali. Enggak tak kok i om to. Ngene ngarani lek Jumali nek tak kok i om aku ra nges. Kuwi peserta Minggu Paingan yang paling aktif kuwi Om Jumali kuwi. Tahu mayang ning omahmu, tahu tak suni tulung e. Lakone apa? Patih Birun. Oh, getas Nuswantara kae, heeh. Sing gajah iso omong kae, heeh. Terus Mas Joko Senden ya tahu paring pengestu dalang nondo bong gebang. Sing urung petuk. Ombok ya petuk kapan? Nek sik semoyo kok. Jare gelem anggere enek piro sik ngono. Dapurmu ora ngono kuwi. Ya kanca-kanca suka-suka iki kabeh seneng nek padha rukun ngono kuwi seneng ora. Pengumuman tanggal 13 ya, dibuka dhisik kok timbangane kleru ya. Nyuwun rawuhipun mriksani ringgitan tutupan sura nggih menika Kamis tanggal 13 benjing menika 13 Desember wonten Sasana Mulya Kraton Surakarta Hadiningrat ingkang kepareng asta panjenenganipun Gusti Pangeran Harya Benawa. Monggo kita tanggal 13 to. Berarti sesuk bengi.
Lah 14-ane, 14-an ya 14-an ning omah Pepadi. Yo nganggo sarasean, yo nganggo wayang bareng ora ketan sak sebelahan nganggo. Mbah bocah-bocah nom kok sesuk kuwi kok. Yeah, wah komplit banget iku pokoke temruntun terus wayang luar biasa. Aku kelingan iki nuwun sewu lho Mas Manto, panjenengan le milih dina iki tepat sekali. Tanggal 12 sasi 12 tahun 2012. Iki le kagungan kersa ni jan tanggal elok le milih. Ngono to le. Nggih mboten ngangge ula kok Mang Mentil mawon. Ngangge ula tenanangan. Nggih, 12 niku tanggal yang sangat hebat lho Mas Manto. Lah wong dek mben kula pas tanggal 11 bulan 11 tahun 11 niku men kula nggih ngenekke acara sing ngantek mboten ukur kesele kok. Lah ngopo to, Gong? Mayang wiwit jam 11 awan ngantek jam 11 bengi, 11 jam 11 lakon. Wah, 11 jam 11 lakon. Iya. Terus sing nabuh 11, sing girong 11, sindene 11. Simpingane 11 11 11. Terus opo aku ganti blangkon ping 11. Terus nggunakke gending ladrange 11, ketawange 11, lagu dolanan 11, dangdut 11. Pengendange 11. Weh, le ngepaske piye nek gending semono? Ya nyatane ya injo kok. Sindene 11 kuwi seragame ya warna 11. Oh ngono. Selametan tumpenge 11 sing ngupeng wong 11. Terus gawe Janaka cacah 11 linatah ya wiwit jam 11 awan nganti jam 11 bengi ya neng kono. Terus Janakane 11 sing natah wong 11. Wondone Janaka 11. Pokoke apa-apa 11. Ngombene dayoh warna 11. Oh ngono. Ya tutuk kau tenan wis saya ini jek kok rekamane. Kowe yo senenganmu aneh-aneh ae. Ya men. Agek 11 jam kok rumah saku kok wah suwene to. Kesel tenan bulane. Nek kesele ora sepiro jane ning nyang gurukan iki panas kae. Ya mulo nggo persiapan sumben mbok menawa karo mayang 24 jam wae 20 jam ngono. Lah nek 11 jam iki panas omong terus. Iya. Paning kuwi pomo ndek ben golek muri ngono jane klebu ora perkara 11 jam murine kuwi unike iki ne apa-apa sarwa 11 kuwi. Saiki nglakoke 11 lakon 11 jam kok ketek-ketek lho, Truk. Iya ya, wah. Ya jengkono iki kanggo belajar wae ya go ngawake dhewe ora perkara golek apa-apa. Iya. Janakane ya isik saiki. Ning aku gumun iki bareng dadi iki Janaka sing nomor 11 iki kok dipangan kirik ya aku. Ya aku sakyane leh kumikir iki antek mumet iki karek ndas tok iki. Apa ora dientuki ya Kiai Kertiwondo ditirun apa ora entuk ya. Lah yen delalah sing dipangan kirik kok Kiai Kertiwondo. Ya mbuh ngono kuwi perkara gugon Tuhan apa kepiye ning nyatane. Nyatane ya gondol kirik tenan lho ning omah. Iya. Ayo nembang Agi. Oke, Agi. Oke, ya sak enjoy. Ape. Pe. Iki napa? Kenapa kamu kok sobo seragen terus? Memangnya seragen itu ada apa? Aku enggak di seragen terus Cordila lah panggil jenengan teng seragen. Loh, saya itu dengar dari teman-teman pesinden itu. Ngapusi. Kalau di seragen itu kalau sudah Agi, Eka, Rini. Oh, ora bener nih. Aku jarang sekali. Oh, jarang? Jarang. Lah kemana kamu? Ngendi-ngendi. Oh, nyari-nanti. Termasuk dangkrong? Mm-mm. Lah yo wingi ketemu kali jenengan ta mriko? Enggak, aku hanya mencari teman kok. Lagi? Nggih. Oke, nembang sak injamu. Injamu apa injamu? Lah saenipun napa? Nggih, jeneman. Nggih. Oke. Mari kangen mawon nggih. Wah, nggih, saged sing ngendang ya ora bodho kok. Injo. Apal. Te mau kok eneng kanca-kanca anu mbok diaturi rene to, Truk. Ning matu iki sing kagungan kersa diaturi rene sik ora ketemu sedhi lho men crita iki men crita ngono lho ya sik ya ki monggo Mas Manto. Dene Mas. Oh.
kepengin cariyosipun mbok menawi para kadang-kadang ingkang mirengaken radio menapa menika radio disiarke to mbok apa digital FM digital FM sampean iki ora pengalaman. Oh ya aja ngono to kok wong iki wis suwe le jengkar saka kene kok ya. Oh Mas Manto helm cariyosipun nika kados pundi panjenengan lumiyin kok weruh-weruh kok makprung ninggal mriki niku lho sing pengin kula ngerti. Kula nggih. Wah, lah niku sejarahnya panjang di Purbo. Nggih dipendekke to. Ala pendek engko rong kecape wis no. Mboten, jangan terlalu panjang. Oh, okay. Nek dipanjang dan lebar itu ndak nyenengke, nek terlalu lebar itu ya kasihan bapak-bapak, nek terlalu panjang kasihan ibu-ibu. Oh. Den, nggih. Napa dasare napa? Nggih, nek kira-kira sing wadi mboten usah dikandhak. Okay. Sing mboten wadi mawon kok panjenengan lajeng nepte iki pokok aku kudu lunga saka kene. Oh, nggih. Lah niku jenenge kaya kula kalih Mbah Wedan niku wong napa nggih? Sehidup semati, nggih ta? Garwa sigaraning nyawa iki tetep di tetep nggih ta? Ngomong sapa ndempen ngomong karo aku siji sigar siji dawa. Lah nek bareng saiki kok sigarane nyawa. Piye pripun? Iki ngene lho Dik Purbo, pokoke lah kula niki ning kene ya serapayu mayang. Saiki wong jenenge setengah tahun ora mayang badhok apane. Nggih ta? Nggih mongko mongko tani ya ora. Nah, arep ngecek ya isin. Nggih. Nggih ta? Nggih. Arep piye? Arep dadi peniti ya isin. Dadi napa-napa ya sarwa ewuh. Nah, ya hijrah neng Kalimantan. Kalimantan. Nah, terus ten mriku niku nggih langsung dodol napa mboten? Ayo terus langsung dodol. Dodol. Lha kok sampean iso mbleh wedhus? Lho. Iki latihan to. Oh. Nggih. Iki ngene lho, Gong. Biyen iki latihane iki mbleh yoga. Ora denger blas kowe iki. Kok mbleh yoga. Jadi sing tak inter ki Samidi sing tak pateni sik jane. Lah ning terus anu kok pedi nyopot nek dadi yoga, pedi. Nggih, terus tegesipun langsung dodol sate. Oh nggih, sate kambing. Nggih, sate kambing. Wah, senenge ra jamak Mas mantep nganggur kok mbleh wedhus anu lanang. Pripun? Lah anu kontole. Ndang. Sampeyan jambu ngoten niku. Niku nek istilahe tenggen warung sate, niku torpedo. Torpedo. Lah wong jenenge wong mbleh wedhus wedok kaya bola-bali ki njaluk kuwi wis njaluk. Oh, Mas mantep nek pinara. Nek jenenge wedhus lanang lak wong torpedone loro. Nggih. Lah kok njaluk neh ora ta. Lah prinsilaku opo piye Mas aku ya? Kok bajingan iki jare ngono. Bajoken dhewe jare. Wong Mas karo Adi mbanyel ngono. Wah, ini ya tenan lho kula mudun kok pesawat niku lak langsung jujuk ta Mas cedak bandara to nika. Sampe kedar tekleng to nika? Nggih nika mampir ngene iki. Eh piye sate iku piye? Wah, jos. Ya nek nek mak poyo tak antemi lho sampean. Sebab sate iku wis kondang ning kono kok. Tak incem nyatan sapa sing moyoki sate iku tak jotosi aku ngono kok. Ya enak tenan kok. Wong saka Jawa sapa sing arep komentar piye? Lah wong urung mangan ki wis diancam ki. Ngomong ora enak tak biaso. Terus kon ngomong apa jare? Lah aku ya meneng ae ning bareng wis Bali ngono ki terus aku nulis erek-erekmu tak templekke ning lawang ngarepan. Asin. Oh, dober iki ta. Ora ne enak tenan kok. Ni jos kok Mas, jos. Lah nggih. Jadi Bagong niki? Nggih. Wah, kaya sate ndelangku jare. Nggih. Niki. Yo, nggih ta. Lah niki Mak. Lah Bagong Darmono niki. Lah Bagong ora ngerti rahasiane kok. Lah pripun? Ya aja cekok nek ning kono. Kae iki ya, sing jenenge sate ne buntel kae. Sak durunge iki diuntel-untel karo sempake Mas. Ya jo sik kok ngene. Kuwi sing marai. Kuwi. Sak durunge iki dilumuri. Dilumuri apa?
Luar biasa. Jenenge napa niku, Mas? Warung sate kambing Pringgondani. Raden Giatut kocok. Ada beni ki manto mindo darsono jari aku. Iki si jenenge wedhus Purbawi. Wah gereng ngeneke aku mindo darsono tak pecel kowe mbok aku. Lah aku iki mayang ning kono ya mampir kono kok pengen bayar lek yo lek kuwi males kanggo apa. Ning clear tak kan. Monggo sederek rawuh mau dateng sate ki manto mindo darsono. Nyawang tua kok ngono lho. Di saking akrabe. Lah critanipun dos pundi kok saged kobongan niku pripun? Ah niku lek king tanggone, Dik. Pripun? Nggih, tangga saking kulen. Nggih. Omah sing nomor 3. Dadi sing nomor 3 iki sing nomor 3 ku mriko ya kobong, ngetan ya kobong, dadi 6 omah kobong sing pungkasan omah warungku kuwi. Aku wis aku kelop-kelop kaya wong anu kae. Gek niku wis ora gablek apa-apa dadi wis entek dadi ya mbok wedok ya karek sempak jero tok. Aku ya karek katok kolor sitok tok. Terus pas udan keceh tengah arep. Alah wis jan ngungkuli kaya kere ae wis pokoke. Mboten Mas niku lek kobong niku pas buka napa pas pun tutup. Jam 3 bengi. Wong oh, yeah. Penjenengan nggih yeah. Lagi enak-enake sa. Wah oh, aku malah lunga kok, aku malah dolan kok. Aku dolan terus ngerti-ngerti iki jam 3 bengi wis kobongan dadi entek-entekne nggonku kuwi. Ning aku malah apa itu entuk anu ki entuk apa-apa ki, Dik. Sik Mas, kok kula entuk informasi nek jan iki sing ngobong niku kongkonane putut niku, Mas. Lah ngerti ana sing ngangakan putut-putut gecek de ben-ben. Kowe iki ora adu-adu lho to kok. Wong senengane kok adu-adu. Lah malah singgih ki nyang aku ki ngene kok, Pak. Lah nek ngono kuwi lha kuwi malah entuk diselikur yuta malah warungmu kobong neneh, Pak, jare. Oh, anakku ya bajingan ya anakku. Aduh. Lah ya ini ya wis kobongan ya wis pisan kuwi wae. Lah kok kon ngobong neneh jare. Ben entuk sumbangan lho. Lah iya, aku dunia malah susah no malah. Malah seneng lho ta. Pancen anak sampean sing jenenge Kala Marica lu ben anjir tenan kok. Putut kuwi lho wis jalis. Ya ora kuwi bekti karo wong tuwa kok. Ini lin dadek-dadekke ya Mas Manto. Ora mergo saka Mas Manto apa ya Mas Putut iso kaya ngono. Apa ya iso entuk bojo telalang-telalang ngono kuwi. Ora iso. Bojone ya bojone Putut, bojone Mas Kangko. Kuwi nek mlaku lak gedene awak iki lak ngono lho. Lengen iki gilik-gilik ngono kuwi. Dadi nek mlaku telalang. Jape mboke, ja. Jape mboke to ya. Mbok iso ngrokor. Wah saya nek turu bareng iki entute gue dene ra ilok ae. Lah Mas. Ngrokor sebagian. Mas Manto, dalem. Lah sak niki mang critake sing terakhir. Pripun? Kok iso panjenengan nguar keblekan gedung niku terus pripun? Lah wis ra. Sampeyan udah enek-enek wae to. Pripun gede? Nek kula niku nek critake sing lelakon sing kaya wingi niku kaya-kaya wis kira-kira ra iso urip tenan niku. Wong jan-jane kula niki trauma niku. Wong putu kula niku sih trauma grek enten udan niku mesti nangis. Nangis sing para pamirsa ya ben ngerti. Lah nggih, iki critane kula jam 3 awan niku nek jenenge kula niku nek mboten badminton niku kaya-kaya ora petuk yange ngono kae lho, Dik. Nggih. Tenan, dadi apa-apa iki sarwa tak lalekke sebab kula niki napa-napa niku nek ora jangkep jam 3 iki mesti aku mesti mangkat badminton. Wis. Nah niku ceritane mbok wedok niku janjane boten tau melu. Nah niku kula ayo Bu anu melu badminton delok badminton kok putune dijak. Moh aku moh. Ora. Wong wedok-wedok ora ana aku isin. Ya mbake tilem melih. Kula gugah melih. Ayo to Bu. Bocah-bocah putune ben seneng. Lah mangkat. Ya sayuh mangkat. Nah ceritane niku kula teko gedung. Nah lagek napa niku main kinten-kinten setunggal set terus kedua kali main melih. Lah terus wong-wongane mboten udan, mboten napa-napa, mboten mendung, Dik. Moro-moro terus udan deres. Yes, tanpa sangkan. Lah niku terus enten nggih, napa niku? Puting beliung. Dados niku gedhe banget. Mboten iso mbayake.
enten jero niku rasane kaya enten jero gua ditepi watu. Dadi mboten weruh kiblat. Niku mung etungan detik. Sepi mang bayange. Niku etungan detik mboten etungan menit. Dadi niku 27, pinten knot niku padha karo niku bantere padha karo napa niku? Pesawat lepas landas niku. Nggih. Nah niku. Lah niku terus brek ngoten. Brek niku kula niku pun mboten roh kiblat. Kula mboten iso mlayu, mboten iso napa-napa. Iki mesti bakale wis mati wae urip kula ngoten. Kula saged medal sik sebab niku napa niku lawang kantin niku jane mboten lawang, niku meja, meja niku mboten dereng anu napa niku dereng dereng kenging angin. Kok niku kok meja niku pun rampung rantas saged kula nggih medal. Upama meja kuwi ora rantas ya. Alah kula pun modar pun. Sebab niku niku pun tiyang songo niku pun kejebak enten jero. Enten kejebak enten jero, kula saged medal gendong kalih putu kula sing gedhe saged medal. Terus mbok wedok bengok-bengok niku kalih sing cilik gendong sing cilik. Aduh mati aku mati Mas, aku mati, mati. Lah kula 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 kelingan nek bojo kula sinten jero. Kula terus bali nggih, bali melih. Lah niku dik critane sing paling gawat niku kula sing kedua kali ya niku. Sing bali mlebu niku. Nggih. Pun niku paling ngeri niku. Niku kudune kula niku ketibyanan sing kira-kira sak bantal niku anu niku pun balok niku. Dados cuwilane sak bantal-bantal niku. Yes, ngono. Nggih, dados kula saged nglarak mbok wedok tetep kenging napa niku sukune terus nggih kula larak saged medal. Terus kanca kula sing kira-kira antaran jarak 2 meter niku sing kenging kenging anu keblekan napa niku? Balok, balok. Tembok. Kuda-kuda nggih. Nggih, kuda-kuda. Gedene sak nika sak glugu nika ngebleki pecah. Pejah sak nalika pedhot gegere nika. Dadi kaya Prabu Gardapati di kepruk godo rujak polo nika ngantek melet nika. Pun dadi blek nika langsung melet pun mboten obah. Dadi niku saged anu napa niku kula saged. Dadi kanca-kanca niku saged medal pun ampun anu pun adus getih. Sing mboten sak sing mboten tatu sak napa sak kelenteng kula ketibanan watu sak kelenteng niku mboten. Panjenengan niku. Nggih. Terus tukang pijet kula namanya Pak Darsono niku kenging anu napa niku. Pikantuk kabar Pak Manto anu apa kuwi kerubuhan apa kuwi gedung. Terus kabeh do anu kabeh do tatu kabeh adus getih no. Ning deloken Pak Manto lak ora apa-apa. Nek kanca-kancane mesti tatune Pak Manto ora apa-apa. Moko niku nembe nembe mireng dereng dereng anu dereng ningali sak yektosipun. Dados Pak Darso niku sebabe apa Pak Manto ki wong sekti duwe duwe ilmu lembu sekilan batinku nek kontrol sekilan duwe aku nek lembu sekilan ra duwe aku nek oleh nyetak-nyetak kene ya nggih niku saestu dhek niku anu aja iki ora aja diguyu to iki ora lucu kok nggih nggih matol kuwi lho. Lah kinten-kinten ngoten lho kira-kira sing sing napa niku? Ning ingkang baken anu Mas Manto. Mila punten leres bersyukur. Dene nyatanipun pinten-pinten bab nggih wiwit tabrakan, wiwit omahe kobong, wiwit keblekan niku punten tasih rayu wilujeng. Niku leres bersyukur, bersyukur Mas, bersyukur. Niku kangge ngengetaken mbok menawi sak para pirani wong punten nggih sampun dipun tulung dening Gusti. Lumantar rezeki kang boten umum boten mriku kula nggih sak propintenipun kangge dono driya sedako wewe nggih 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 Mas nggih mugi-mugi mangke anu Dik oh ya ora mung pisan iki engko taun mburi engko nek anu suran ya wayangan neh nggih nggih syukur ya ning kene to nggih nggih ha niku pirang-pirang lah nggih to engko gentenan suka-suka ya Dik Petruk, ya Mas Bagong, ya Mas Kangko, ya Mas Sukir. Nggih, wong kabeh nggih dalang. Hah? Wong kula ning mboten mesti payu mawon nggih. Pak Purbo, dalem ngeten niki diambil inti kesimpulane. Napa, Dik? Jadi apa yang menjadi keputusan Pak Dimanto itu patut dicontoh dan patut ditiru gitu. Jadi dia memang inovatif. Jadi saat ini piyambake dadi seniman niku mboten mliki
golek duit le dalang niku teng mriku mboten golek duit ning dinggo kesenengan kali tinggi Serawung. Nggih. Dadi semanten iki kula nggih nggugah rasane kanca kula si Putut niku. Putut kala marica niku. Dadi supaya lho gumregae wong tuane iki le tekan janggut suku Jojo nyambut gawe paribasane, "Oh, iki keadaan kok kaya ngene. Iki kudu berubah seperti ini." Lah niku lho Mas Purbo, sing perlu dicontoh itu ya sing cepet, sing lho ngadepi urip iki ngene iki lho. Aja kok mung entuk sithik wis rumangsa marem anggo lagi itu wis rumangsa ora. Enggak seperti itu. Dan dengan berbagai cobaan ternyata nggih napa-napa diadepi kanthi ikhlas. Kula saestu kula ngertos piyambak kondisi wonten mriku niku maune nyewa saiki wis ndeke dhewe niku kula diceritani kali Pak Demanto niku de oleh lah piye nang kono aku ya ora payu ngoten niku. Nggih jane payu Pak De, ah ora. Iki memang garisnya wis kudu ngene iki. Dadi kula salut kali perjuangan hidupe Pak Demanto dengan cepat gitu merubah nasibnya. Nyatane nggih wah pun tidak masalah Dik. Tidak masalah itu menjadi motivasi nggih. Nah, memotivasi teman-teman sing nggih ya muga-muga sing disuwun kalian Mas Manto ya kanca-kanca ya do lariso. Nggih nggih. Dadi memang itu memang tinggi gambarane awake dhewe, semangat untuk hidupnya, semangat untuk bekerjanya niku yang patut ditiru. Saniki ngeten kabeh kanca-kanca niku pun kangen suarane Pak Nedi Manto gitu. Oh, suarane iki mboten ketang setunggal bawa napa anu monggo Pak De nyuwun gungan. Nggih no, mboten. Yo ngalem-ngalem. Monggo. Akhire yo meng arep kongkon. Ini ndak apa-apa, ndak apa-apa. Dia dipengestoni to, Mas. Aja diberkahi nek berkahi kleru lah dipengestoni. Ayo monggo dipengestoni. Ora ketang to. Karo Mas Petuk kabeh ndi ya suarane. Oh, manis Mas Manto nek suluk. Baik Mas Manto di di Mariono barang ini suaranya manis-manis ini. Anggri suluk nyongo barang ini lah Mas. Suluk nyongo wantau tau irem-irem barang. Bang, lu ngengkat dong. Galik-galik ini. Tau gandane kang sekar gadung. Nenek saat ini lembang mawon pun monggo. Sak tembang-tembangnya. Doh nimas pepujaning wang kos aja to ora gandes luwes marak ati ya ngene iki leng lengkeng ngene iki karo Yumanto jam telu wengi terus grubuk-grubuk-grubuk. Kendine teko. Son lali saya ma le lo. Marang wong kang sontres nani saya udah lali aku tresnaku sundul nyati marang wong dodol wedhus apa yang ngono cakepane marang apa marang sira wong apa mau cakepane marang wong kang sontres nani oh. Lali aku tertentu tak
turuti. Tanapi yang siang ibarat wong numpak perahu. Yang ngono lu mampah. Bawa apal bawa. Lu mampah tanpa walah ing maat yaning jala nidi temah kunjing hanggen jong neng paku lingan. Pak Din, ini mau jenten kurang siji. Belum cerita masalah omsetnya sekarang. Nah, wah, ini rahasia perusahaan mau kandak gitu. Enggak, ini bukan rahasia. Jadi ini bukan untuk unsur sombong, enggak. Mboten umuk ning, wah saiki alhamdulillah sedina iki apa sih wedhus 10. Mboten ndati nek kurang ku putut grono. Pinten-pinten Mas? Pinten Mas? Pinten, pinten mas, sedinten belah pinten mas. Ya, 10 ini medusnya cilik-cilik kaya. Sak cindir-cindir kaya. Ya, pakai paling orang ya 5 lah. Nah. Ya, ya, luar biasa nolik. Nah, iya. Si jewes bedudung kok. Nek ngaten wong mriko niku mboten do darah tinggi mas. Nyatane ya do tuku. Lah enten nyatane. Sedin anu napa telung dino niku ping 3 bladeg ge genten kula niku mbok wedane wong kuwi ora mati-mati ya Mas malah ngoten kula. Ha wong kuwi dadi lengganan kok malah dipuja-pujake wong kuwi ora mati-mati ya Mas. Mulane omahmu kobong ya kuwi. Siji wong jajan urung mangan wis diancam. Wah ngomong ra enak di atas. Tenan kuwi. Oh, ora ngandur kuwi mayang ora mampira. Engko lagi, ha iki dipangan. Ngomong ra enak di atas kowe. Apa ya enak bakul kok ngono iki. Lah iya, dik purpo tak incing wedi. Aku wedi nek kon bayar kowe. Nggih, nggih, nggih. Wah, nek tapi luar biasa nyatane saiki ya sisa ngulihke duit. Eh, jare iso tuku arep anu, arep ya betul. Nek cara kene arep pekarangan iki. Arep iki ngene iki. Ya pripun gede nggih. Ya alhamdulillah piye upama aku cerita engko didar-dira sombong. Ning nek ora cerita wong kuwi ya jeneng kenyataan ngono. Ya tak syukuri dik ya wis. Nggih nggih. Lah timbang demben napa? Oh masih tak arkadol paribasan nggih to. Saiki iso tambah ya matur nuwun. Nggih nggih sip sip. Ngoten mawon. Apa nek anu? Nah, nek anu gong kowe iki mbok ya buka ning belanggu kok. Gong kuwi. Nah, tak saingi no neng besole, ayo. Ya, sing kudu anu no sampean dodol sate wedhus no kene ya sing nganggo siung no. Apa ya neng? Dadi ben nyentrik. Sate banaspati. Terus terus ya modele ya diancam gong. Omong ora enak kok kletak. Aku arep pesen karo Dik Bakong pomo dodol ngono kuwi. Dik, mengke duduhe nggih sing rada akeh. Anu niku tesih sobo niku Mas. Nggih meling mawon mengke nek pun mantuk. Walah. Dudu kok sobo ya apa iki? Asune kuwi sing sobo. Kire ya. Oh, agek dong. Kandhani wedhus nganggo siung kok lah. Nggih, wah matur nuwun. Tibake napa, Mas? Lah napa? Lah napa nggih. Mbak Agi, nggih, Mbak Agi kok kok. Nggih, Mbak. Nggih, nggih. Aku ora iso no. Agi, nggih, nggih, Agi. Pun. Mitra.
anu iki mbok do manut gender ora. Wong genah gendere wis ngayomi kok ora. Arah nadane iki rambatane wis cetok karo tiba 6, tiba 2 iki genah ora. Diturut. Kisah saka kene ning isik tresna karo warga masyarakat lingkungan kowe temen lho. Seniman-seniman sak Surakarta. Nyatane najan wis ora serawung suwe karo kene. Lha iki nek wayang niku umume Sragen iki yaine iku resik kaya didilati sapi kae. Ya kok ijik semono iki ora wis sak pole. Lho. Tenan biasane ning Pelem Gadung kok ning ndi kae iki. Resik sak sindene. Ora nang Pelem Gadung aku. Sing ditinggal sindene ulang Pelem Gadung. Sitoke rene nek sindene iki. Nah. Lah piye iki? Aku ya ngelowengkeng tak sindeni dhewe nganti rampung. Aku ya sindeni paku jalmo. Paku jalmo Marco putra saupama. Ngono. Ngono iya. Aja lali. Rasah werna-werna. Wah, jos tenan. Mas Manto anu lho, kok ngono anturi mriko mengke. Gek dietangke dos pundi. Dietangke dengkulmu kuwi ra. Dietangke, tangke. Lagune sing Sragenan. Ayo. Pisan kas sing Sragenan. Gek bar to truk, bar yo delok engkas. Umume Sragen iki lak jam 2 to. Iya. Iya. Oh, kok sapa sing ngomong piye? Aku sing ngandani putut kok. Sing ngomong ki putut jare anu apa dipur bawa anu lho jam 2 nek cara Sragen wis rampung lho. Malah nek kurang seprapat luwe HP. Luwe HP. Malah saya disesekne. Heeh, tenan biasa kok. Bawa barang mau ya ngomongi aku ngono. Gua kan gak kliwati jam 2 tak antemi lho Mas. Iya iya abe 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 nggih nggih ayo ayo Sragenan sinten iki sing Sragenan jare kok kowe nyisya dilu men kendangi lek Glembang ngene lho nah lek sapa pokoke pengendang Sragen tok oleh sugar ya iso aku anggere Sragen sing ngendang wong Sragen ngono kuwi rumah aku ngese iki tetep beda. Mas Momo, di.